Itu naik ngisori dedepi apa? Lek brodolan kok gak. Patah wis naik ngisor amung ya tak jajal lho ya. Kilo iwak lo yo. Oh, kilo lur. Lur yo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Mancing Mancing Channel. Enggak Pak Malik, Ima. Digoreng serap. Wih, tolong nyari. Iya, jauh-jauh. Kalian tak mancing di spot ini, teman-teman. Sabodam cumplang lah, wes. Bersama Mas Buncel. Mas Dianto, teman-teman. Kali ini kita mancing pakai umpan lumut. Saya lama nggak kesini. Padahal dulu ini spot favorit saya. Tanpa lama-lama langsung saja kita simak keseruan mancing kita kali ini, teman-teman. Mancing mania amoh lek mancing isone budale sore udanan pisan cah iki. Eh, mancing man lumut. Lumute salome lur. Lumute numak lumute Mas Boncel. Stabilo lur lumute ngene iki lur. Tapi mbuh iki engko aku yo urung jajal. Eh taburi terus jajal steak anyar lur. Mosok sak genteng ra munggah ya. Steak pawe tak dulur. Iya. Anti badek lur. Mancing iki jenenge mancing royokan lur. Mepet. Banyune bau nih lur, mantap. Wes. Dirisiki lur iki lur renceng gondoke. Wes iki ora dirisiki. Ganggu. Wah, lah kayak pletuk-pletuk kayak apa kae? Aduh, kuwi dilungkas. Dilungkas hak. Aku apa awakmu iki? Ngono. Itu kok carry biasanya malah ngendeh lah. Rokokan sik lur, karan lur, ben salah paham. Urung aku lek urung mendelep urung tak kapak-kapakne. Oh sabar. Loh, se iwa. Loh. Kayak ngono iki kudune piye hukume? Hukum karma. Hukume malah dadi hukum karma. Tak ganti kaile matuke iki. Tak ganti kaileku bar iki. Ha. Kailmu kurang sakti. Wah, sik lur. Tangkane diganti lur, ganti lur, kurang sakti. Singhalo sik. Wis pokoke dilendi kira-kira dilenceng gondok opo piye sik gale sik. Golekne sing sakti iki lur. Sing gak gampang oleh niwak. Pendhawunge kekuatane entek wis. Oleh mlangkah adoh-adoh. Iki wis kediwi min, soalnya min. Gila ya, ganti kail, enek banyu, enek iwak. Enek inilah. Oh, dadi nginamu. Dadi wis sumpah. Loh ya toh. Loh. Tak munuh tibane. Wah, putih-putih wae ya. Munggah iki mulai lur. Sampean. Wah, iki kroso murah mbok dipok. Engko oleh wakil bari iki tenan anakku teko iki. Wah, ndih langsungan kene.
Aduh, ngitan. Nek ngisori dedep ya apa? Nek dodolan kok gak. Patake wis nek ngisor amung tak jajal lho, Jan. Kilo iwak lo yo. Oh, kilo lur. Lur yo. Yo yo to aku lek brodolan. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo iki lur yo. Sabodam cumplang, 4 jari. Eh, kilo lur iwak lur iki wis. Golek brodolan, melentus-melentu. Ya. Awak wis muncul iki kok perkara lho iki kok. Iya. Piye? Masuk ora? Tidak lawan opah. Makane, jangan pakai londot, kecil-kecil nanti ya makan. Baru lek dredeg lho, Jan. Pakai iling. Pakai iling ngene. Lho brutus-brutus di bawah ternyata. Saya tak tembaknya rotok ngarep ya. Kita di ikannya di depan. Pakainya lumut yang waras, gak lumut gila ya. Gak lumut yang mau kain. Tapi lo rita. Soalnya emang peruntus-peruntusnya nek ndir dhewe. Eh, ditulak sih lah. Lo rena apa-apaannya ditunggu apa? Wes rezeki anak soleh lur. Ayo. Ora apa-apa. Ya betul. Biasanya minggu ada lur to. Lurus tak kari. Lek panggah mbok kono ikan kecil-kecil terus. Aku tak ikan besar-besar. Padang kita murah cek peteng, terus peteng lur. Oke bosku, mancing kita cukup sampai di sini. Hari ini hasilnya memuaskan teman-teman. Nyusul oleh sakmi ini lur, gue lupa ya. Kalau sakmi lur ya, 4 jari lur. 4. Gue lemu bisa berapa? 4 dong. Podo 4 lur ya, wes. Pih, pesennya pih, kimin gak oleh ini. Ocor ini sih, aku marai. Buntek nih lur ya. Buntek nih. Tapi wani kok ya musuhan karo Gimin gae. Los, wengan stikane. Lho ditantang lho Min, kuwi wani ora Min. Los. Wis to. Nyebrang ngalor ngono to, terangin wis. Lah kekuatane. Oke, Bosku. Mancing kita cukup sampai di sini ya. Hasilnya yaitu tadi, wis ngono pokoknya mancingin hari ini seru. Spot-e iki lho. Jamah. Lama tidak jamah ini sabut dam cumplang banyak yang godok lur nih bibi wes ini potensial jaminan babon cari pinter-pinter ya dewe. Oke mancing mania amo lek mancingnya dibeki yang godok lo wes. Melaku lho namu. Wah, urung. Nah, ya mesti ini apa nih? Entah icel. Iya, nanti.